lan muka poro ngarso Mancanegara dawuh dalem atur bekti ngarasaning sun wis tak tampa karya sapadha-padha ya Kakang Kakang Pramancanegara Injih Kanjeng Sinuwun garwa dalem mugi ngaturaken sembah pangabekti Kang Mantan Diajeng Prameswari Ratu Kambang ya Inggih Rama kulip kula pembayun ugi ngaturaken pangabekti. Ya ya, diajeng Ratu Kambang apa dene Retna Pembayun putraku wong ayu ngaturake bekti ngarsane Pung Rama tak tampa. Pengestuku wae mara gage tanpa nono diajeng. Kula nuwun inggih sinuwun. Pangestu dalem tampi mugi dados jejimat paripeh sinuwun. Inggih Rama. Menika sampun kula pundi dados jejimat siang ratri Kanjeng Rama. Wah, saka rumangsaku Retna Pembayun putraku, saya suwe saya mundhak ayu lan mimbuh pinter. Ya, ya. Diajeng reh dene iki ana pisowane kadangmu Wuragil Dimas Pangeran Timur. Saka ing Purabaya ya Dimas Rangga Jumena ing Medion bakal tak purba sumeneo sawatara ya Wong Ayu. Inggih sinuwun. Dimas Rangga Jumena kadiparan pawartamu Dimas. Nggih kula nuwun mundi pangesturipun Kang Mas Sultan Hadiwijaya. Widodane ring sambekala suwan kula saking Medion dumugi pajang menika boten langkung sembah pabekti kula mugi kunjuk dumateng panjenengan dalem Kang Mas Sultan Hadiwijaya. Yo, yo. Pangabektine Siadi wis tak tampa gawe suka gembiraning tiyas ingsun. Apa pawartane sajroning Siadi ndak pasrai oning Purabaya Medion Dimas. Nuwun inggih Kang Mas. Keparenga kula badhe caos palapuran. Bilih para kawula ing Medion lan sakiwa tengenipun kalebet ing kalang bret Ponorogo dumugi Balitar punapa dene Malang. Senadyan duk ing uni kalebet reh-rehanipun Kanjeng Rama Sultan Trenggono ananging samangke tedhak tumurun dumateng panjenengan dalem Kang Mas Sultan Hadiwijaya
tetap tunduk sumuyut sandap sampean dalem Kang Mas. Boten wonten ingkang sami merengkang pranatan. Kula nuwun. Syukur. Syukur sekethi jumurung kalamunto mangkono jalaran sapa meneh ingkang ingsun pitaya ngrenggani Purabaya Mediun lan ambawai adipati Brang Wetan sing cacahe ora sedithik kajaba amung sliramu Dimas Rangga Jumena. Landak jaluk muga-muga ing tlatah Brang Wetan padha ayem tentrem aja nganti gawe dawuh ing pajan Dimas. Nuwun nggih sedika ngestaken dawuh Kang Mas. Kakang Pramancanegara. Dawuh dalem sinuwun. Bebasan adoh ndak awe cerak anggung ndak raketake daya-daya. Ingsun kepengin mundhut unjuk aturira palaporanira babakan pambanguning suyasa ing sakloring pasar Jongke. Kepiye Kakang Pramancanegara? Injih Kanjeng Sinuwun. Miderek dawuh panjenengan dalem. Iya Kakang. Bilih pambanguning dalem sak pekaranganipun menika sampun meh paripurna. Namung kantun gandok kiwa menika pedetan ing menika dereng tumata kanthi sae. Wis meh rampung. Sampun sinuwun. Si. Syukur andhetekake suka tiasing sun. Injih. Mengko yen wis rampung daya-daya sira tak dawuhi nimbali putraku si Danang Sutawijaya kang saiki dumunung ing Mataram. Jalaran ing mengkone yen to suyasa iku wis dadi bakal tak paringake marang Danang Sutawijaya supaya mapan ana ing loring pasar. Mesake banget. Danang Sutawijaya iki mapan ing desa Mataram. Adoh saka kamukten. Kamangka ngertia Kakang Pramancanegara. Danang Sutawijaya iku ing besuke kang tak gadang. Lumintir ke prabonku jumeneng ana ing Pajang, Kakang Pramancanegara. Injih sinuwun. Sampet kalian pambanguning dalem ngabeyan. Menapa kula keparang matur? Gage matura. Ana atur apa Kakang? Tadah duka ingkang agung sinuwun. Ngantos dumugi semanten. Panjenengan dalem menika ngolo wisuda. Kakang pemanan sak krandhaipun. Panjenengan dalem menika badhe misuda Pangeran Pati pun Danang. Bot-botipun menika namung putra pupun lho sinuwun. Nyun sewu. Panjenengan dalem menika rak kagungan putra pribadi. Injih Kanjeng Pangeran Purbayu. Kesupen kula. Kanjeng Pangeran Benawa. Sampun sepuh menika sok radi. Lalen menika. Aku mangerti. Menika. Panjenengan menika rak sampun kagungan putra pribadi Kanjeng Pangeran Benawa nadyan to menika tasih timur sinuwun kados pundi mangke menawi panjenengan dalem sampun surut lan kula ugi sampun boten wonten menika menapa boten dadosaken derdarebat warisan sinuwun. Nuwun sewu Kang Mas. Dimas Rangga Jumena. Kepiye Dimas? Sambetan kalih unjuk aturipun Kakang Patih Pramancanegara. Pun rayi ing Mediun ugi kraos ganjeling manah. Kok ngantos semanten anggenan dalem masih tresno dateng Danang sakeluarganipun? Matur sing cethok. Matur sing cethok. Malah keporo badhe panjenengan dalem wisuda dados adipati anom. Ing kamangka pemanahan lan juru mertani pun apa dene Danang menika tedhak ing sudra Kang Mas. Bebasan tiang desa kesa-kesa lho Kang Mas. Lah menapa inggih sembodo? Anggen ngasta kalenggane kang semanten agengipun. Nuwun sewu lho Kang Mas. Ya. Bagus aturmu bagus. Kakang Pramancanegara padene Dimas
Ronggo Jumeno. Aku Ramaido, kalamun jeneng sira sakloron duwe pemanggih kang kaya mangkono. Jalaran kabeh iki mau ana bab sinengker ingkang ana sajroning penggalih ingsun. Lan kabeh durung nate mangerteni apa sing dadi penggalih ingsun iki mau. Awit iki mujudake sawijining sandi tomo sing ora tau nate tak wedharake wit duk rikala aku isih mudha tumaruna isih jejaga nalika semono. Kakang Mas, piye diajeng? Senatian jejering pramesti, kula inggih kepengin mangertos bab sandi tomo menika lho Kakang Mas. Kowe uga kepengin mangerteni. Inggih. Iya. Yo Kakang Pramanca Negara Dimas Rangga Jumena pone apa dene diajeng Prameswari. Sanadyan to ingsun iku sayektine isih turasing ki ageng pengging. Nanging aku iki ora ndarbeni wahyu keprabon. Wonten ingsun dadi jumeneng nata ning pajang iki amung ngrenggani wahyu titipan. Loh. Kok ngaten sinuwun? Lajeng nalari pengkados pundi menika? Ya. Kakang Pramanca Negara, yen critane mungku sayektine dawa. Nanging mbok menawa iki wanci Kang Prayoga, aku kudu ngandharake babakan iki mumpung Kakang Pramanca Negara Dimas Rangga Jumena lan putraku uga garwaku nyumurupi. Sayektine sing kudu kacondokan wahyu kuwi ora ana liya kejaba putraku pambarep Sidanang Sutawijaya. Nalika aku isih mudha tumaruna, aku nate necep purwita marang Maha Guru Kiai Abdurrahman ya Ki Ageng Sela ing Purwodadi. Aku tansah diwejang ngelmu apa wae. Nalika semono Maha Guru Kiai Abdurrahman lagi nindakake tapa bata. Gentur tapane. Nuju ari sajuga sause tapa kuwi mau genep 40 dina, 40 bengi anggone tapa ana ing tengah sawah sak nduring gubuk. Sawise ning bengi tumadakan ana ndaru cumlorot saka ngantariksa. Ndaru cumlorot saka langit. Ndaru ki mau ngakune jenenge Wahyu Cakraningrat. Nanging aneh. Wahyu ki mau ora manunggal kelawan Ki Ageng Sela ananging malah nyawiji marang anggaku sing nalika semono aku mung turung gloso ana ing sak ngisoring gubuk. Banjur dening Ki Ageng aku ditimbali. Aku digugah anggonku turu. Ger Joko Tingkir yo Mas Karebet. Katemben wahyu kang tumurun iki mau sayektine dudu darbekmu. Nanging wahyu ki mau amung mampir ana ing anggamu. Besok samongso-mongso tiba ditimongso kalane wahyu ki mau kudu bali marang sing duwe. Sing duwe ora ana liya ya tedhak turune Ki Ageng Sela kapernah buyut ya kuwi Danang Sutawijaya. Danang Sutawijaya putra. Dados mekah. Kula ora mokal. Lamun Danang kuwi bagus rupane, pekik warnane, lantip panggraitane, pinter. Malah aneh tenan. Nalika dheweke isih umur 18 tahun wis wani jumeneng dadi senopati ngraboso ning Jipang Panolan nganti bisa nyangking mestakane Arya Penangsang. Yen ora wong wegek ora bakal kelakon. Mula banjur Danang Sutawijaya tak angkat minangka putraku.
besok yen wis aku gugah, aku bakal titip umurku sak tedhak turunku marang dheweke kakang. Ngantos semanten anggen panjenengan menika nyimpen wates. Mula kang iku mengko wis tiba ingkang sowan mesti bakal. Monggo. Monggo, monggo kakang. Danang iki, kene-kene ger danang. Diwonten tamu agung. Kakang pemanahan menapa dene Kakang juru mertani dawuh dalem Sultan. Sakala mendhung kang tumiyung kang amayungi kraton Pajang sami sumilak sasampunipun panjenengan kekalih prapta wonten ing kraton Pajang. Nggih. Sami manggih rahayu wilujeng Kakang kekalih. Nggih. Kanjeng Sultan Basuki lampah kula sesarengan kalian Kakang juru mertani Tole Danang Sutawijaya miwah Raden Ayu Semangkin namung sembah kula kunjuk wonten ngarsa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Senadyan to kula Kanjeng Sultan Kakang kula menika jejering tiang sepuh inggih namung tut uri dateng adi pemanahan. Mboten langkung sembah bekti kula mugi kunjuk sandhap pepodo jenengan paduka jeng sultan. Inggih, inggih sampun kula tampi mugi dawuh sami-sami kakang kekalih. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk dumateng Kanjeng Rama tuwin ibu Prameswari Ratu Kambang. Putraku bocah bagus Danang Sutawijaya iki. Inggih Kanjeng. Mundak suwe kok mundak mencorong cahyamu. Bagus citramu Danang Sutawijaya. Nanging imane lho kok malah kater mapan nang Mataram. Apa ora kapang lawan ibumu? Kae adimu Sirena Pembayun uga kangen kelawan kowe kok malah ora mertinjo ing Pajang kuwi kepiye to? Inggih Rama. Nyadong duka awit anggen kula awrat rencangi Kanjeng Rama Ki Ageng pemanahan anggenipun babat alas mentaok kan. Oh ngono. Ya ya. Iya Danang, tak tampa pangabektimu ya Leca Bagus. Inggih Kanjeng. Pambayun. Inggih Ibu. Iki lho. Kang Mas Danang lho. Sampeyan kuwi kok suwe ra tau ngendangi aku ana keputren to Kang Mas? Yo sing gedhe pangapuramu to diajeng. Mataram ki yo adoh to. Aku yo ora kober sih. Ra apa to tenan. Kangen tenan iki lho adimu. Lah nggih Kanjeng. Kula ngaturaken sembah kula, Paman. Lho. Iki Semangkin. Inggih leres, Paman. Iya Nini, tanpa nono pangestuku yo Nini Cahayu. Kakang Mas. Piye diajeng? Menawi kula ningali praupanipun Semangkin menika plek persis kados Kakang Sunan Prawata. Dados keronto-ronto manah kula. Kemutan Kakang Sunan lan Mbakyu engkang sampun nyawargi Kakang Mas. Wis diajeng mesti kok ngono lho. Wis aja dibacutake anggon sungkawa. Jalaran perkara sing wis kawuri kuwi ora usah diling-ling meneh. Iki sakjroning suka diajeng. Kepara iki ana tamu agung lho. Aja sungkawa kaya ngono kuwi ya. Inggih Kakang Mas. Wis. Ambekan sing genah. Tarik napas. Ora yo ngono to.
Kakang Pramonco. Sumene sawetawis nggih, Kakang. Sendika. Dimas Jukonggo Jumenogo Sumene sawetara. Nuwun sewu Kakang juru mertani menapa dene Kakang pemanahan. Ndika kekalih prapta wonten ing Pajang menika syukur menawi namung mertinju kawilujengan kula. Nanging wadene menawi wonten bab ingkang wigatos sing badhe dipun andharaken dhateng pun Joko Tingkir utawi Sultan Hadiwijaya kula sumanggaaken. Sinten ingkang badhe paring pangandika Kakang juru menawa Kakang pemanahan. Kok sajak gito-gito anaung gati ngaten lho. Kanjeng Sultan Hadiwijaya jimat sesembahan kula. Nggih. Saderengipun kula matur sakwetahipun kula sanget ndodo saking agenging kalepatan kula. Lho. Awit kula menika tiyang ingkang cubluk ing manah. Mangke rumiyin wonten menapa to menika? Kok sajakipun wigatos sanget. Inggih. Kanjeng enguni kulo lanyayageng sabinah nandalem titipi prawan sunti.